Assalamualaikum, sugeng dalu dulur-dulur. Niki kula wonten warung ndi iki Bu? Warung Karangori, Karangori Busawi nggih. Menika masih badhe nyanyi gelo bareng-bareng ngamen kalih Cak Gun ngamen. Monggo, ayo dulur, gelo. Warungipun Busawi Karangori, monggo nggih menika saking warungipun Busawi. Oh, bapak-bapak, ibu mulai badhe ngopi nggih teng warungipun Busawi. Oh, nika Wiraswara nang lagi untune lara iki. Mesam-mesem perkara mepe gabah orang garing. Oh, Busawi sing duwe warung kopi, ayem bahagia atine ayem. Ya, masuk. Oh, bapaknya malah nepetengan iki. Iki panjak kondang malah nepetengan kok. Keben nyanyi engko. Yo panjak wayang malah nepetengan. Mas, mas sedih mas, mas. Ayo orang tresno kok. Loh, itu nasibe lho. Loh. Ayo. Pesakno mas, mas yo ya. Tinggal jawes golek ganti mas. Golek ganti aja koyo anu. Golek ganti mas. Kayak Cak Gun lho Cak Gun. Nah, golek ganti, golek ganti.